بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala rasulihil mustafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Arsanipun takmir masjid ingkang tansah kita hormati. Sumrambah dumateng sedaya jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, semudayanipun rahimakumullahu jami'a. Mugi-mugi kalodhangan dalu menika tansah binaringan kasarasan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Setunggal amalan ingkang kedah kita kiyataken sesarengan supados kita sedaya saged manggihi pagesangan ingkang bingah inggih menika raos syukur dumateng Allah. Sedaya nikmat-nikmatipun Allah ngantos dumugi dalu menika tasih saged kita raosaken sesarengan. Dipun paringi kasarasan sehat. Bar Idul Kurban nggih mboten mendem brodot gitu. Sehat gitu. Mboten napa sing jelas ingkang baken bilih sedaya nikmat-nikmatipun Allah menika ndadosaken kita sedaya gesangipun manggihi keberkahan. Nah, salah setunggalipun inggih kados dene dalu menika ingkang kita sedaya lampahi inggih nindaki pengaosan rutin. Sanajan menika pun dados rutinan, ning terangane teng ngriku kita sedaya menika kedah njagi niatan. Sehingga niate niku mboten kok terus niat ngaji rutinan. Ning nggih niat keranten Gusti Allah bilih dalu menika badhe tindak ngaji rutinan. Mboten kok tekne gandeng wis kan biasa wis rutin penting tindak mboten. Ning teng ngriku wonten niatan ingkang ikhlas krana Gusti Allah, awit niatan-niatan niku ingkang samangke badhe dipun paringi piwales utawi ganjaran saking Gusti Allah. Ya. Ibu bapak rahimakumullahu jami'a. Shalawat lan salam mugi tansah katetepaken dumateng uswah hasanah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah sumrambah dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, para pendherekipun ingkang sedaya tuhu nderek dawuh-dawuhipun Allah, dawuh-dawuhipun Rasulullah, lan mugi-mugi kita sedaya kalodhangan dalu menika dipun lebetaken dening Allah
lan tentunipun ngantos dumugi akhir hayat kita kalebet umatipun Kanjeng Rasul ingkang tansah nindai dawuh-dawuhipun Allah, dawuh-dawuhipun Rasulullah, kersa nilar kersa nebihi awisanipun Allah, awisanipun Rasulullah, minangka kacatet dados tiang-tiang ingkang gadahi ketakwaan ingkang inggil wonten ngarsane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak rahimakumullah, dereng dangu kala wingi tanggal 11 Dzulhijjah kaleres sesarengan kalian tanggal 17 Mei. Mei napa Juni? Mei. Nah, 17 Mei kita sedaya nindai setunggal ibadah ingkang ageng injih ibadah kurban. Nek jenengane kurban niku biasane sing ditokke niku barang-barang sing disenengi sehingga jenengane dikurbanke. Nek sing boten disenengi jenenge napa niku? Diguang gitu. Ora seneng diguang. Nah, keranten teng ngriku kurban niku barang-barang sing disenengi sehingga menungso niku nggih remene kalian bondo, kalian arta, kalian kewan-kewan ternak. Teng ngriku wonten mendo, teng ngriku wonten lembu, teng ngriku wonten mapinten-pinten hewan ternak sanesipun. Termasuk ugi teng ngriku nggih wonten arta. Keranten saking arta menika saged ugi kita madosi hewan ternak anggenipun ngedalaken ibadah kurban. Ning teng ngriku teng manah niku wonten raos pengorbanan. Ya nek jenengane kurban niku ya kudu dikurbanke. Barang-barang sing dikurbanke niku nggih barang-barang sing aji. Wong niku jenengane dikurbanke kok. Alhamdulillah kalau wingi insyaallah kita sedaya sami nindaki niku. Wondene wonten sederek ingkang kala wingi dereng saged nindaki keranten mapinten-pinten kawontenan boten menapa ning insyaallah melai dalu menika kita sedaya niku sampun gadahi niat sok tahun ngarep insyaallah badhe nderek kurban. Sanajan nggih mbuh kepiye sok dereng wonten gambaran. Ning nyuwun sewu Bapak Ibu rahimakumullah sedaya para rawuh para lenggah. Nah, teng agami kita niku niat sing apik niku terangane kedah dipun lestantunaken. Niat sing apik niku kedah dipun kiyataken. Tekne napa wau kita aturaken nek perlu tahun ngarep Dzulhijjah tahun ingkang badhe ngajeng niku kita sedaya niku pun duweni niatan sak menika nek tahun ngarep niku insyaallah badhe nindaki ibadah kurban. Sanajan nek cara dipirsani ya mbuh wong saiki wae ya urung duwe apa ning teng ngriku pun wonten niat. Lah napa kok niatan ingkang sae niku kedah dipun kiyataken wonten ing agami keranten jumbuh kalian hadisipun Kanjeng Nabi kaserat menika wonten ing kitab hadis Arba'in An-Nawawi menika hadis ingkang 37 teng ngriku dipun ngendikaaken. Ya, kita waosaken an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an rabbih tabaraka wa taala. Hadis menika dipun riwayataken dening Ibnu Abbas lajeng Kanjeng Nabi ngriwayataken saking Allah Subhanahu wa taala. Berarti hadis menika kalebet hadis qudsi. Hadis qudsi niku napa? Hadis qudsi niku itu pangandikanipun Gusti Allah
ingkang boten mlebet wonten ing Al-Qur'an lajeng dipun riwayataken dening Kanjeng Nabi. Nah, wonten isinipun Bapak Ibu rahimakumullah, qala Kanjeng Nabi ngendika, innallaha katabal hasanati wasayyi'at. Gusti Allah niku nyatet amal-amal ingkang sae, nyatet amal-amal ingkang awon. Jadi niki amalan niku sedaya nggih dicatet. Piyambak-piyambak bukune ya sing apik dhewe, sing elek nggih dhewe. Dicatet, didokumentasikan. Sanajan boten sah dicatet mawon Gusti Allah sampun pirsa niku, gek Gusti Allah nggih kemutan. Ning teng ngriku minangka wonten bukti utawi dokumen. Dicatet. Sehingga catatan niku penting, keranten teng ngriku wonten bukti, wonten dokumen nggo acuan. Acuan kagem napa? Sok acuan nggo mbalekke. Nek cara teng mriki nggih acuan nggo maringi ganjaran, acuan nggo maringi hadiah, maringi pahala. Nyun sewu, nek wonten tiyang ingkang ewo, terus teng mriku sing do sami nyumbang, sing do sami jagong dicatet. Oh, kae sedulur wetan kae wingi le nggawa beras iki 5 sak, catet. Oh, sedulur kulon kae nggawa ndok 3 krat, dicatet. Lah niku ben apa? Terdokumentasi. Harapane napa? Usuk nek kono kuwi ewo, harapane awake dhewe paling ora iso bales kesaenane sederek-sederek. Oh, kono kok mbiyen beras 5 sak sih, terdokumentasi. Leh ajeng maringi piwales gampil. Sehingga bejang niku wonten riwayat sanes dipun ngendikaaken, gitu. Tiang menika masing-masing tiang menika badhe pikantuk 9 gulungan catetan amal. Wah niki nek cara kertas niku digulung. Wah, gulungan ngoten niki. Nek zaman rumiyin niku kan dereng wonten kertas-kertas jilid-jilid digulung modele kados zaman-zaman rumiyin. Nah, dipun ngendikaken di gulungan amal 99, masing-masing orang mendapatkan 99 gulungan catatan amal. Ning napa kinten-kinten niku gulungane mung kaya kertas tipis ngoten niki. Terangane setunggal gulungan niku nek dijlentrengke dawane sejauh mata memandang. Nuwun sewu, sakniki paningal kita niku nek pas cerah teng tindak teng pucuk gunung ngoten nika, buek ngumatke sisih etan, sisih kidul, sisih lor, sisih kulon. Wah niki pandangane niki dugi masyaallah. Kula niku riyen remen munggah gunung ngoten nika, pun tekan puncak gunung nalikane teng Gunung Sumbing niku, teng wilayah Magelang Jawa Tengah niku nek pas cuaca cerah ngoten nika mirsani kilen niku wonten Gunung Ciremai, Tangkuban Perahu niku pun wilayah Jawa Baratan niku. Pasih ketinggal ngoten niku nek pas cerah. Niku ijih ketinggal jelas. Kamu kok nek cara ngulon mulih bablas ke ngulon dugi Jakarta mriki ijih jelas ngoten niku nek pas cuacane cerah. Niku maknane mata masih bisa menjangkau. Lah sakniki nek wonten kertas gulungan dijlentrengke saking Magelang tekan Jakarta. Niku kayak terus arak kaya napa isine jero niku kaya napa. Niku ming 1 gulungan. Mongko wau napa pinten? 9 gulungan amal. Sehingga kondur wonten ing mriki innallaha katabal hasanati wasayyi'at, sungguhnya Allah itu mencatat amal kebaikan dan amal keburukan. Tsumma bayyana dzalik, banjur dijelaske malih, faman hamma bihasanatin, sapa wonge sing duweni niatan apik.
Sapa wonge sing duweni niatan apik, falam yakmalha banjur ora kelakon. Nyun sewu, kita sedaya nate gadah niat sing sae? Nate mboten kelakon niku? Sering. Gitu. Sinten kemawon ingkang gadah niatan ingkang sae, falam yakmalha banjur mboten kedadosan, mboten kalampahan, mboten kelakon, katabahallahu indahu hasanatan kamilatan. Allah pun nyatet wonten ngarsanipun menika hasanatan kamilatan, setunggal kesainan ingkang sampurna. Jadi paitan niat mawon, niat sing apik mawon wis oleh ganjaran setunggal kesainan ingkang sampurna. Sehingga nek dalu menika awake dhewe niku wis niat apik, esuk tahun ngarep tak kurban. Terus tahun ngarep mboten kelakon, pun oleh ganjaran apa dereng? Sampun. Pinten niku wau? Setunggal kesainan ingkang sampurna. Hasanatan kamilatan. Nah, kinten-kinten nek niku kelampahan ganjarane sansaya kathah napa mboten? Sansaya kathah. Dipun lajengaken melih. Wa inna hamma biha fa'amilaha. Nanging nalikanipun niat menika, niat kesaenan menika fa'amilaha lajeng dipun amalke kelakon, niat apik terus kelakon, katabahallahu indahu asyra hasanatin. Gusti Allah nyatet wonten ngarsanipun menika sedasa kesaenan, asyra hasanatin. Berarti niki nek mbeleh wedhus siji, saniki kan wis niat. Wah, sok tahun ngarep insyaallah kurban wedhus siji. Tahun ngarep kelakon saged niku mbeleh wedhus siji. Ganjarane dos pundi? Ganjarane kaya awake dhewe niku mbeleh wedhus 10. Lho. Padahal sing dibeleh mung setunggal lho niku. Satu kesaenan, satu niatan kebaikan ingkang kalampahan diparingi ganjar asyra hasanatin 10 kebaikan. Niku rak padha wae nek cara awake dhewe mbeleh wedhus siji, ganjarane kaya mbeleh wedhus 10. Napa mentok teng ngriku niku ganjarane saking Gusti Allah? Mboten. Ila sab'i mi'ati dhi'fin. Ngantos dilipat gandakan sab'i mi'ati dhi'fin menika 700 kali lipat. Niku ya kaya dene nek mbeleh wedhus siji ganjarane dadi mbeleh wedhus 700. Jamaah mriki wonten sing pun mbeleh 700 wedhus. Wah, makile ajeng nangani brodot pripun niku itu. Ila sab'i mi'ati dhi'fin. Napa ming mentok dugi ngriku ganjarane mboten, terangane Allah tasih paring kemirahan melih. Napa niku? Ila adzaafi kasiratin. Ngantos diparingi ganjaran ingkang matikel-tikel kathah sing mboten wonten etongane, mboten wonten patokane, saking okehe, saking kathahe. Niku ya paribasan kita sedaya mbeleh wedhus siji, mbuh niku ganjarane kaya mbeleh wedhus pirang ewu miliar mawon. Ngoten niku. Ya masyaallah, Bapak Ibu rahimakumullah. Dados napa? Niatan sing sae niku mboten wonten rugine. Nek mboten kelakon teng ngriku wis oleh ganjaran, ning nek kelakon teng ngriku ganjarane berlipat ganda. Masya Allah. Nah, sakniki kosok wangsulipun. Nek dilalah duweni niatan sing elek. Kinten-kinten Gusti Allah nggih ajeng maringi kados wau napa mboten? Niat elek sepisan terus dinehi dosa 10. Nah,
Nah, ternyata di sini Allah Maha Bijaksana. Gusti Allah Maha Welas Maha Asih. Dipun lajengaken malih wa inna hamma bisayyiati. Dan jika ada seseorang yang berniat keburukan, wonten tiyang ingkang gadhahi niatan ingkang awon, falam ya'malha, banjur boten dipun tindaki, katabahallahu indahu hasanatan kamilatan, tiyang menika pun pikantuk setunggal kesainan ingkang sampurna. Niat elek mboten dilakoni, niat elek mboten kelakon, terangane ana ganjarane. Pinten niku? Setunggal kesainan ingkang sampurna. Nah, nggih mboten parang nek ngono do niat elek ning ora usah dilakoni gitu. Ning wonten salah setunggalipun kawontenan niku kan dongdongan wong niku cok nggih tiyang niku cok muncul napa niki nggih niatan sing rada-rada mboten leres niku. Dongdongan nggih muncul niku lah dilalah duweni ngoten niku gek terus mboten kelakon niku mawon pun diganjar dening Gusti Allah setunggal kesainan ingkang sampurna. Nah, lajeng wa inna hamma biha fa'amilaha. Nah, nanging nalikanipun wonten tiyang ingkang gadah niatan ingkang awon fa'amilaha lajeng nindaki niku nglakoni niku katabahallahu sayyi'atan wahidatan. Gusti Allah ming maringi dosa, maringi babagan ingkang awon setunggal. Nggih cara sing diniati ke siji, sing elek siji, gek sing kelakon siji nggih ya gur dinehi dosa siji. Mboten wonten kelipatan gandanya. Masya Allah. Sehingga dalu menika kula ngajak dumateng pribadi kula Bapak Ibu rahimakumullah, sumangga niatan ingkang sae, niatan ingkang leres menika kedah kita jagi sesarengan. Pokoke nek niatan apik niku mboten wonten rugine. Nah, niku Bapak Ibu rahimakumullah. Saklajengipun dalu menika badhe kita bahas kajianipun babagan iman dumateng Gusti Allah. Menika pepanggihan kaping sepisan wonten ing wulan Juni nggih, pekan pertama wonten ing wulan Juni menika babagan akidah, pembahasanipun iman kepada Allah. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah. Iman dumateng Allah niku minangka dasar. Saderengipun kita sedaya niku iman dumateng unsur-unsur sanes kados dene iman dumateng nabi, rasul, malaikat, kitab-kitab, hari akhir, hari kiamat, takdir. Saderenge kita sedaya iman dumateng niku wonten dasar rumiyin kita sedaya niku kedah iman rumiyin dumateng Gusti Allah. Keranten niku pondasine kok. Nek pun iman kalian Allah kanthi leres, iman kalian Allah, iman dumateng Gusti Allah kanthi kiyat, mangke iman dumateng unsur-unsur sanesipun, iman dumateng malaikat, iman dumateng kitab-kitab, iman dumateng rasul-rasul, iman dumateng dinten akhir, iman dumateng takdir, niku insyaallah mangke saged kecepeng ugi kanthi kiyat. Wong niku nek mboten percaya ana dina akhir niku nggih mesti mboten percaya karo Gusti Allah kok. Nah, wong niku nek mboten percaya kalih dinten akhir mesti mboten percaya wontenipun pangeran utawi wontenipun Tuhan, wontenipun Allah. Wonten tiyang niku sing gadah pamanggih, wong kuwi nggih wis mati ya wis rampung. Kinten-kinten nek pun mati rampung napa dereng? Dereng rampung. Sehingga wonten samperangan tiyang niku pokoke nggih nek wis mati wis los. Senggere wis mati wis ora ngopo. Nggih wis mati wis ora ana tanggung jawab.
Sehingga wonten lho tiyang niku sing duweni pamanggih, wong niku nek wis mati ya wis bubar. So ora ana akhirat ya wis mati ya wis gek mati. Sehingga pamanggih-pamanggih mekaten Bapak Ibu rahimakumullah teng agami kita salah setunggalipun pamanggih ingkang klentunipun ageng keranten awake dhewe niku nggih kudu percaya wontenipun dinten akhir ya dina kiamat percaya ya dina akhirat ya percaya tiyang niku sing teng donya pun tilar donya niku mboten kok terus urusane wis rampung ya cen leh urip ning donya wis rampung ning terangane wonten setunggal pagesangan melih ingkang pagesangan langkung langgeng katimbang teng alam donya injih pagesangan wonten ing akhirat sehingga tiang ingkang sampun tilar donya minangka awal saking pagesangan tumuju wonten ing panggenan akhirat. Sehingga nek wis mati urung rampung. Ning nek wong sing mboten iman kalian dina akhir ngoten niku mboten iman kalian akhirat, mboten iman wontenipun surga, wontenipun neraka, niku nggih mesti mboten duweni iman dumateng Gusti Allah. Sehingga iman dumateng Allah niku minangka pondasi iman dumateng sanesipun utawi iman dumateng unsur-unsur bagian-bagian sanesipun nek niku pun dipun cepeng wonten ing manah nah insyaallah saged nglairaken kesainan-kesainan. Jadi insyaallah mengko dadi wong sing apik nyuwun sewu. Tiyang sing sae niku nek teng mriki sing napa Bapak Ibu? Sing jabatane dhuwur mboten, sing omahe tingkat 5, sing kendaraane jejer-jejer 10, sing lemahe amba, sing rekeninge ngantos mbludak-mbludak, napa sing pundi tiyang ingkang sae niku? Nah, terangane teng Al-Qur'an Gusti Allah menika sampun ngendikaaken babagan tiang-tiang ingkang sae. Tiang-tiang ingkang iman. Napa niku? Kaserat wonten ing surat Al-Baqarah ayat 177. Kita waos sesarengan Bapak Ibu. Kita waos sesarengan. Kita tadarus rumiyin. Kula dherekaken ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wabnas sabili
wasailina wa firriqabi wa aqamas sholata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hinal ba's ulaika alladzina shadaqu wa ulaika humul muttaqun. Shadaqallahul azim. Maknane pun ngertos dereng? Dereng, kula waosaken. Kebajikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat, melainkan kebajikan itu ialah kebajikan orang yang beriman kepada Allah, hari akhir, malaikat-malaikat, kitab suci, dan nabi-nabi, memberikan harta yang dicintainya kepada kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin, musafir, peminta-minta, dan memerdekakan hamba sahaya, melaksanakan sholat, menunaikan zakat, menepati janji apabila berjanji, sabar dalam kemelaratan penderitaan, dan pada masa peperangan. Mereka itulah orang-orang yang benar dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Terus tiang-tiang ingkang leres, tiang-tiang ingkang sae, tiang-tiang ingkang teng ngriku nggadahi keimanan niku kriteriane kados dene wonten ing ayat niki. Wonten pinten wau, wonten sing ngetang napa mboten? Kathah pokoke gitu. Ning saking wau barang-barang sing kathah niku iman dumateng Allah, iman dumateng para malaikat, para nabi, para rasul, kitab. Lajeng teng ngriku ngedalaken bondone nggo sanak kerabat, terus teng ngriku nggo anak-anak yatim, nggo memerdekakan hamba sahaya utawi budak, terus teng ngriku nindaki salat, terus teng ngriku ngedalaken zakat, terus teng ngriku nek duweni janji ya ditepati ora mlenjani, lan sak panunggalanipun ingkang kathah niku nek cara dikelompokke Bapak Ibu rahimakumullah wonten 3 kelompok tiang niku ben dipun sebat tiang ingkang leres utawi tiang ingkang sae. Nah, kelompoke napa? Nah, Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Nah, kita napa? Kita aturaken wonten ing kajian dalu menika. Nah, sepisan wonten 3 pilar utama. Keranten apa?
kebaikan itu tidak hanya sebatas menghadapkan wajah kita ke arah timur dan barat. Sehingga kebaikan niku mboten kok ming sakwatesing ibadah marep ngetan, marep ngulon, marep ngidul, marep ngalor. Nggih nek awake dhewe teng Indonesia niku nek ajeng ibadah marep ngulon, keranten letak Indonesia niku wonten wetane letak Arab Saudi teng mriku sing wonten kiblatipun. Ning nek cara teng daerah sing kiblate sing letake niku sak sak kulone Arab, nggih berarti nek salat marep ngetan. Nah, gandeng teng Indonesia niku letak Indonesia niku sak etane Arab Saudi, kiblate teng mriku teng Ka'bah, sehingga nek salat marep ngulon. Sehingga teng mriku dipun sebataken kebajikan itu bukanlah menghadap wajahmu ke arah timur dan barat. Mboten ming sakwatesing niku. Keranten napa Bapak Ibu rahimakumullah, tiyang niku nggih sregep ngibadah niku penting. Nggih sregep ibadah niku utami. Ning wong niku nek gur sregep ngibadah tok ora duweni ilmu, niku ijeh kalah kalih wong sing duweni ilmu ning gelem ngibadah. Sehingga wong niku nek mengibadah tok ora didasari kalih ilmu, mangke leh ditindaki wonten ing pangibadahan niku saged ugi malah niku nindaki pangibadahan ingkang boten wonten ketetapanipun saking Kanjeng Nabi. Rumiyin nate kita aturaken wonten ing kajian. Mbok bilih wonten ing masjid menika nggih kala rumiyin sampun kita aturaken. Napa niku wonten crita kana fi man qablakum rajulun qatalatis atan watis inas nafsan. Dikanipun Kanjeng Nabi, zaman biyen, zaman sadurunge zamanmu, zaman biyen ngendikanipun Nabi dening kalian para sahabat, ana wong sing wis mateni 99 nyawa. Wong sing pun mateni 99 nyawa niku banjur ajeng tobat. Gandeng boten ngerti tata carane tobat, lajeng wong niku tekon. Nandilalah wong sepisan sing ditekon iki wong ahli ibadah ning ilmune minim. Terus tekon teng ngriku, "Kang, ana wong sing wis mateni 99." Nek cara teng mriki basane ngoten niku. "Kang, ana wong sing wis mateni 99. Kira-kira wong kuwi mau nek tobat-tobate ditampa ora karo Gusti Allah?" Wong sing gaweane ibadah niku gandeng tekne niku mboten duweni ilmu ingkang cekap, le jawab ora ditampa. Nek ana wong kok wis ngono kuwi berarti wis dosane wis sak ambrek gedhe, wis ora mungkin Gusti Allah arak nampa tobate. Kinten-kinten muring napa mboten nek wong tekon kok dijawab ngoten niku? Muring. Wong sing jawab niku wau sing ditekoni niku terus dipateni jelers. Terus dadi genep wong 100. Tiang menika wis mateni wong 100. Ning tiang menika leh ajeng napa leh ajeng tobat niku centenanan. Akhire tiang menika nyuwun pirsa melih dilalah sing nomor kalih niku sing ditekoni niku wong sing alim, wong sing duweni ilmu. Tekoni, "Kang, ana wong sing wis mateni wong 100. Nek cara tobat wong kuwi mau kira-kira tobate ditampa ora karo Gusti Allah?" Jawabe sing tiang alim niku gandeng wong duweni ilmu, nek Gusti Allah niku nggih Ghafurun Maha paring pangapunten, nggih dijawab, ya genah ditampa nek wong kuwi mau gelem tobat jaluk ngapura karo Gusti Allah. Akhirnya wong kuwi mau ora dipateni. Ngoten niku. Nah, sehingga teng mriki tiyang niku ngibadah niku nggih penting, ning ibadah niku kudu didasari nggawa ilmu. Mboten kok terus ngibadah niku penting ibadah, ahli ngibadah ning penting gur ngibadah mboten didasari ngene. Sehingga teng ayat menika dipun ngendikaken laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Kebaikan itu tidak hanya sebatas menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat. Walakinnal birra ananging kebaikan menika man amana billah.
sinten kemawon ingkang iman dumateng Gusti Allah. Berarti nek cara wau sampun kita aturaken maknane niku terangane nek cara diperes melih, cara disaring melih, nek cara diayak melih menika wonten 3 pilar. Tiang menika dipun sebat dados tiang ingkang sae niku nek gadhahi 3 pilar niki. Napa niku? Sing sepisan wonten naminipun pilar akidah. Akidah menika kan magayutan kalian kepitadosan. Wonten pilar akidah. Contohnya napa nggih wau? Nah, itu iman dumateng Gusti Allah, iman man amana billah. Berarti kan niku teng ngriku wonten arkanul iman, wonten rukun iman. Sing teng ngriku minangka pilar akidah. Jadi tiang sae niku dipirsani sepisan. Akidahe apik ora to? Kae duweni iman karo Allah ora to? Kae duweni iman karo malaikat ora to? Kae duweni iman karo dina akhir ora? Ha niki pilar sepisan niku. Pilar angka kalih Bapak Ibu rahimakumullah, inggih menika wonten pilar sosial. Sosial niku wonten kaitanipun kalian hubungan kita lan ugi sederek sanes utawi tiang sanes. Pilar sosial menika minangka kedermawanan, wujud nyata saking keimanan dumateng Allah niku. Terus teng ngriku wonten kedermawanan, rela, lila, lega nek teng ngriku mendermakan harta yang dicintainya kepada orang-orang yang berhak menerima. Sinten niku? Wau dipun sebataken teng ngriku wonten sanak kerabat, teng ngriku wonten anak-anak yatim, teng ngriku wonten tiang-tiang miskin, teng ngriku wonten musafir utawi ibnu sabil, lajeng teng ngriku wonten tiang-tiang sing nyuwun-nyuwun, sing ngemis nika nyuwun-nyuwun, lajeng teng ngriku kagem memerdekakan budak. Nek cara mbiyen. Nah niku konteks zaman ayat menika mandhap teng ngriku ija ana budak. Saniki nggih pun mboten wonten. Nah, berarti sing angka kalih niku wong niku nek dipun sebat apik, tiyang ingkang sae teng ngriku kudu dermawan, gadah sikap sosial ingkang sae. Ngoten niku. Nah, nek ajeng sedekah pirsani riyin sanak kerabate. Wah, sedulurku kae kulon kono kae kepiye? Oh, wis kecukupan. Ganti golek tiang-tiang ingkang yatim. Wah, ijih kathah anak yatim sing tasih terlantar, paringi sedekah, paringi santunan. Nek mpun niku padosi melih tiang-tiang kang miskin. Oh, terangane anak yatim wis kabeh tersantuni, kabeh wis mulya, kabeh wis pados tiang ingkang miskin. Oh, tiang miskin ya terangane wis kabeh mulya, wis dadi wong sugih kabeh. Pados napa niku? Golek musafir, wong-wong sing dalam perjalanan nika. Ya ana wong sing ngrantau oleh sekolah, ana sing macam-macam ngrantau oleh dakwah macam-macam. Terus padosi meneh nek wonten wong sing nyuwun gaweane niku gerak njaluk, nyuwun, orang yang meminta-minta nyuwun paringi niku. Wonten sing nyuwun proposal, masjid niki ajeng nggo bangun, wonten sing nyuwun wah ajeng nggo kegiatan napa niki, kegiatan niki pembubaran niki, panitia niki niki lajeng teng ngriku ngedalaken bondo ingkang dipun tresnani niku wau. Berarti teng ngriku wonten nilai sosial, kedermawanan. Nah, pilar ingkang angka 3, bagian ingkang angka 3 teng ngriku wonten pilar spiritual. Spiritual menika magayutan kalian ibadah lan ugi akhlak. Ibadah napa? Nah, ibadah menika dipun buktekaken mawi ketaatan lan ugi ketakwaan. Napa niku? Wa aqimis shalah, teng niku kan dipun ngendikaken mendirikan salat. Itu lajeng ngedalaken zakat, mengeluarkan zakat. Nah, niki kan minangka perpaduan ibadah fisik. Salat niku menggerakkan fisik,
lan ugi ngedalaken zakat niku ibadah ingkang maliyah sifatipun bondo. Perpaduan saking niku ya ibadah fisike mlaku, ibadah bondone nggih mlaku. Terus teng ngriku wonten nilai akhlak. Napa niku akhlake? Menepati janji apabila berjanji, sehingga mboten kok gur nyebar janji tok ning mboten ditepati. Ah niki kan repot niki ya, janjine ngene bahasan wis kedadian terangane ora ditepati. Niki minangka akhlak. Bersabar dalam kesempitan niku nggih minangka akhlak. Sabar, ridho, ikhlas, sakit, musibah teng ngriku terus teng ngriku dipun tindaki kanthi sabar. Nah, kawontenan perang nyun sewu, perang niku nggih terangane teng ngriku ya napa nggih imbase niku kathah, efeke niku dampake niku kathah. Zaman semonten nggih ngoten niku. Nun sewu zaman sakmenika ora nggih wonten sing nembe perang. Imbase dugi Indonesia napa mboten? Nggih, wong minyak sakniki dadi larang. Nggih mboten? BBM nggih dadi larang. Nek mboten larang nggih langka. Harga-harga sakniki mundhak. Nah, niku imbas saking niku wontene perang. Sehingga kawontenan perang niku nggih teng ngriku nggih kedah sanajan sing perang mboten teng mriki. Ning terangane imbase dugi mriki. Nah, nek zaman biyen zamanipun Kanjeng Nabi niku nggih nek pas wonten peperangan ngoten niku nggih para sahabat ugi ngraosaken dampakipun. Ya sing kelangan bondo, ya sing kelangan keluarga, ya sing kelangan ketentreman. Nggih masyaallah. Sehingga teng mriku nggih kedah wonten raos sabar. Nah, Masya Allah Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Sehingga kesimpulan kajian kalau dengan dalu menika Bapak Ibu rahimakumullah, kesainan niku mboten ming ateges gitu menghadapkan wajah kita ke arah timur dan barat gitu. Nanging kesainan niku Bapak Ibu rahimakumullah injih 3 pilar niku wau. Pilar keimanan, pilar sosial minangka kedermawanan, lajeng pilar ingkang angka 3 niku lajeng pilar spiritual niku teng ngriku wonten nilai ibadah lan ugi nilai akhlak. Pun nek 3 pilar niku saged kita gadahi sesarengan, insyaallah kita sedaya niku kacadet wonten ngarsane Gusti Allah kalebet tiang-tiang ingkang sae, tiang-tiang ingkang gadahi kebajikan. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kegiatan saged gayuh ridane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Nasrum minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Kita konduraken wekdalipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.